sinebut pahlawan putri sinebut monggo sinebut pahlawan putri Sri Uneng Mustika Tuban Putri Kanjeng Surolawe Duprangkung Bajana Goro Bapilo Wiratmaya Tanwurung Sri Uneng Gugur Dati Kusumaning Bangsa Matur nuwun Mas Beke monggo Pak Pami dipun lajengaken Sri Uneng kagem Mas Iman kalian Mbak Kasih kuwi dumateng para kateng-kateng PKT jaring manggon gageng Mbah Irontono monggo Lanasa
Matur sembahan pun Bapak. Matur nuwun Bapak Suhardi. Bapak Suhardi nggih.